atur giaran. Nuwun para kadang pamirsa Sutrisno Budaya kakung miwah putri ingkang kinurmatan. Ngaturi sugeng siang saha sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng. Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka parokan ing siang menika. Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala badhe nedahaken salah satunggal cariyos pamundutan mawi ira-iraan laripun Joko Umbaran seri berangan Kebu Marcuet Kembar. Dalang sarta pendapuk ingkang dipun asto Raka Mas Anom Suharyanto, asisten sutradara ingkang dipun tindakaken Adi Mas Eko Pranoto, pangeprak ingkang dipun tindakaken Bapak Suhardi, penata pakliran ingkang dipun tindakaken Raka Mas Sukawi Sakonco, penata dekorasi ingkang dipun tindakaken Bapak Sutarto Kabiantu Adimas Rasmijan, ewondene pangrengga busana ingkang dipun tindakaken Adimas Agus Wijanarko, binarung unggile Kyai Gongso Madularas ingkang dipun sesepuhi Bapak Keman Widodo Kandi Pangli Iswarawati utawi Pesinden ingkang dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto Gending ingkang dipun pimpin Bapak Hadi Prayitno Iwondene Wiroswara ingkang dipun tindakaken Bapak Miranda saha Adimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari ingkang dipun tindakaken Adimas Ari Semprul, Raka Mas Edi Watono sarta Adimas Udin Galdowo. Pagelaran Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung kalian WM Audio ingkang dipun pangarsani Raka Mas Gentong Kawa-kawa. Sadèrèng pagelaran kita kawiwitan badhe kula aturaken para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika. Adegan sepisan gambaraken wonten Kadipaten Granti, Adipati Bandar Subali ingkang dipun maragani Raka Mas Judek Prakoso, Patih Bandarpati ingkang dipun paragani Adimas Eko Pranoto, ewondene prajurit ingkang dipun tindakaken Seniman Bagus Wahyu Manggala. Adegan salejipun wonten Kraton Mojopahit, Prabu Bromatunjung ingkang dipun paragani Raka Mas Anom Suharyanto, Patih Maudoro ingkang dipun paragani Raka Mas Bagus Suyanto, Temenggong Haryo Jejetan ingkang dipun paragani Adimas Abi Rojali, ewondene prajurit ingkang dipun paragani Seniman Bagus Wahyu Manggala. Adegan salejipun wonten ing Desa Gambir Seketi,
Ki Ajar Pamengger ingkang dipun paragani Bapak Ambe Wahono Mercuwati ingkang dipun paragani Mbak Ayu Sri Poncowati ewondene Joko Mercu Kebo Marcuet ingkang dipun paragani Roko Mas Andi Prasetyo Wiro ingkang dipun paragani Adimas Kundi Asmoro ewondene Brojo ingkang dipun paragani Adimas Arifin Siregar Marni ingkang dipun paragani Nimas Tata Wulandari Dewi Jinggowati ingkang dipun paragani Nimas Menik Widyawati Joko Umbaran ingkang dipun paragani Rokowas Beguk Wilianto ewondene Joko Pujan ingkang dipun paragani Adimas Bagong Sutrisno Kebo Marcuet Palsu ingkang dipun paragani Adimas Abdul Sutopo Dayun Bapak Tulkiem ingkang dipun paragani Bapak Begek Ariwarsito Nilamwati ingkang dipun paragani Nimas Diah Maharani ewondene Nilamsari ingkang dipun paragani Nimas Uut Sutriyana Repat utawi dagelan ingkang badhe libur manah panjenengan sami panjenengan badhe dipun libur trio pelawak Wahyu Manggolo Cak Sendor Adimas Rogim sarta Bapak Mogol kandi empanipun ingkang dipun tindakaken siciup arum somplak kabiyantu sisuap indah kalola nuwun para kadang pamirsa Sutrisno Budaya menggah mekaten para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika kita sagotrah saking paguyuban Ketoprak Wahyu Manggolo namung ngaturaken sugeng lenggah sugeng ngamirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran usana sugeng ngamirsani nuwun nuwun nuwun. Kene
wis tak tampa ora liwat puja pangestu tampan ngono ya. Saged agen kula mundhi dadosaken jimat kula. Kejaba kuwi panjenenganku bakal mundut pirsa ngenani kewajibanira sowang-sowang kepiye. Lho nggih, kewajiban kula naliki sedaya kejuaraan prajurit. Sapunika sampun suwan Pak Andar Ngono, suhut. Wajibanmu piye? Kewajiban kula ngladi sedaya prajurit padangan enggal ajeng. Menika sampun kepateken saha terginas. Kok upama wanci-wanci aku penar jajan. Apa sekirane prajurit sing tok tindhi bisa mahanani Karahaya? Nggih, saged. Nggih. Lah kok saged prajurit sing tok tindhi pirang bergodo? Kalih. Rong bergodo iki pira cacahe? 40.000. Lungguh sing penak ya. Haji Asmara. Nggih, kula Wajibanmu piye? nuwun sewu. Kula madengan enggal dereng gadahi kewajiban. Ngono durung duweni kewajiban. Nggih. Wiwit sesuk-esuk kowe duweni kewajiban sing gumathok ya. Apa? Ora ana liya ngrumati atun sagita rasa buah nangka ya. Nggih, siap. Lungguh sing kepenak. Iblis Santoso. Dawuh. Aja ndlik kowe. Mboten. Ayo, gawenmu piye? Walah kewajiban kula juru taman. Juru taman. Cilaka Kanjeng. Sakmenika wonten wit gedhe niku malang dalan. Wit gedhe kok malang dalan. Jare ning taman kok malang dalan iki. Ah, nek taman niku wonten wit gedhe. Rubuh Ubuh. malang dalan. Iku rak pegaweanmu. Kudune tanggung jawab gresiki rak koyo. Sewake bulldozer riyin. Ngono, aja kuwatir sesuk tak sewake bulldozer. Bino, Nggih, wajibanmu piye? arep matur. Iya. Wajiban kula jagi gedung pusaka wonten Kadipaten Grate Kanjeng. Iya. Sakmenika mboten wonten satunggalipun pusaka ingkang anis. Kok upama ana siji pusaka sing ilang, piye tanggung jawab? Jonggo kula dados gantosipun. Prajurit Jayabada. Prajurit Jayabada. Ayo. Kuping sumeli kok. Aduh, mateni wong kupinge disumpeli malah krungu. Hei, ditahu kantor Adipati. Pegaweanmu piye? Saben-saben aku indang karo prajurit Jayabada isine wong tansah nguncupake asta ngacungake kepul karo gawe-gawe masuk angin ngono piye? Sanes menika. Saya bodong niku tuhunipun boten saged kecantenan alias BS kan. Bisu. Terus Apa ora ana nom-noman liyane? Ewon dene bocah bisu tok angkat kula dadi prajurit. pangapuntenipun ingkang agung. Menapa sebabipun Jaya Bodong menika kula angkat pinangka dados tamtama wonten Kadipaten Granti. Iya. Ewa semanten kepranang raos manah kula. Nalika wonten ing Kadipaten Granti menika wonten adon-adon tanding. Pendadaran prajurit. Ilangane para tamtama-tamtama ingkang mlebeti adon-adon tanding kala wau. Boten saged kuwawi nranggulangi kridane Jayabada. Sinasa prajurit Jayabada menika BS. Dipun rubot prajurit sedasa bebasan. Tasih pikantuk gamangan. Menika Jayabada tandangipun kados banteng ketaton. Ora dadi sebab mergo prajurit sing dibutuhake ora omongane nanging tenagane. Terus Lungguh sing kepenak ya Jayabada. Lungguh sing kepenak. Bali marang jeneng sirote Nggih. Patih dawuh Kanjeng. Andarpati. Mesti wae sakjroning atimu tuwuh tandha pitakon apa sebabe nganti aku ngrangsekake biswana ageng. Mboten mligi namung kula pribadi. Iya. Peranganipun para sentana lan sentananing praja wonten Kadipaten Granti menika sami rasan sakdenipun panjenengan lenggah wonten ing pendhapi agung wonten ing Dampar Maesandani Senopati lan peranganipun para nayaka praja menika sami nutuh dhateng kula miturut petang kula wedal menika
dereng titi wancinipun Kanjeng Hadipati nganakaken parapatan ageng wonten ing Kadipaten Grati ewon dene Kanjeng Hadipati dawuh dhateng kula supados ngempalaken sedaya nayokaning praja wonten ing Kadipaten Grati semunipun wonten piwegatos ingkang badhe dipun andharaken kalian Kanjeng Hadipati. Pancen bener apa sing dadi kandhang? Aku ngersakake sawaning para nayakaning negara. Aku ora kepengin ngrembug perkara tatanan negara. Jalaran aku wis percaya sak utuhe marang jeneng sira. Nggonmu sabiyantu marang panjenenganku ngobetake negara ing Kabupaten Grati. Matur sembah suwun ewon dene Kanjeng Hadipati sampun mitayakaken dhateng kula ngenani ngubah musike kawula wonten ing Kadipaten Grati Kanjeng. Nanging sing bakal tak rembug iki ana sambungane marang kapribaden. Sambet kalian kapribaden Pancen kaya ngono ti. supados boten mangu-mangu lan boten tupangsuh anggen kula nampi wecanipun Kanjeng Hadipati. Mugi Kanjeng Hadipati kersa enggal waloku sinten ngertos manggenipun kula lan peranganipun para nayok saged bebantu ribet enggang gegubel wonten ing manahipun Kanjeng Hadipati. Sak tenane perkara kuwi mau nganti dina iki durung bisa ndak udari cedhane perkara kang tansah ginupul sajroning ati kuwi mau ana sambungane bab perkara sedane wong tuaku Rama Adipati Arya Subandar Rikala Semana. Nah, kula kanthi kuwi rening jeneng sira iki wis jumeneng warangka nalika Rama Adipati Arya Subandar jumeneng Adipati Kabupaten Grati. Mesti wae jeneng sira ngerti lembaran sejarah bab sedane wong tuaku. Mula tak jaluk kanthi banget gelem jeneng sira mbuka lembaran sejarah bab perkara sedane wong tuaku kuwi mau. Menawi adreng kersanipun Kanjeng Hadipati Bandar Subali pengen mangertosi kados pundi lara-laranipun Sudarma panjenengan Kanjeng Hadipati Haryo Subandar Rikala Semana murup kasedan jat. Lho nggih, tuhunipun Sudarma panjenengan menika pejah boten dipun kersakaken Gusti Kang Agra Jagat. Boten nandang grah utawi sakit. Malah kaporo wonten ingkang renah. Ana sing rin, Leres njur sapa sing wani? nalika Majapahit kaasta Sinun Prabu Brahmatunjuk saged kawastan kencar-kencar hanggaya kencana rukni. Wonten peranganipun para kadang Hadipati pemancat kang sesilih lembu culuk saking Tunggarana. Iya. Badhe mengkang pranatan mandring pribadi ngwalaken pemerintahan saking Praja Majapahit. Peranganipun para sentana lan sentananing Praja Majapahit boten kuwawi ngendharat patrap lan tumindakipun lembu culung kala wau. Satemah senopati lan prajurit kathah ingkang dados korban awit saking patrapipun lembu culung. Iya. Rumas kes penggalipun Sinun Prabu Brahmatunjuk kuwatos menawi Majapahit mangkenipun ajur mumur awit saking pokalipun lembu culuk. Sinun Prabu ngantos nganakaken Giri Sayembara. Ungelipun Sayembara kala wau boten mawas sinasut yang kere maju klembale longan cilik ngendarat gedhe mateni lembu culuk badhe nampi nugraha kang marwat sanget saking ngersa dalem Sinun Prabu Brahmatunjuk. Menawi ingkang saged mupu Sayembara kala wau kadang nerpati Hadipati pemancat saking kraton Majapahit badhe dipun dadosaken bumi mutian wonten ing kadipatenipun. Njur sapa kira-kira sing wani mupu Sayembara? Mboten sanes Sudarma panjenengan Kanjeng Hadipati Haryo Subandar. Kelampahan campuh perang lembu culung kalian Sudarma panjenengan pikantuk adile jagat. Sudarma panjenengan dipun jangkung marang Bathara satemah lembu culung saged dipun kisas saged dipun percaya wonten ing tengah Rarangwana. Lelampahan menika sampun gangsal taun ingkang kapungkur ngantu-ngantu kekocah saking ngersa dalem Sinun Prabu Brahmatunjuk ingkang dereng dipun parengaken dhateng Sudarma panjenengan.
sak temah sowan ngabiyantara wonten ing Praja Majapahit nyuwun ananipun ganjaran kuwatos menawi Sira Prabu Brahmatunjung kalipian perkawis ganjaran kala wau. Nanging semunipun Sinuhun Prabu Brahmatunjung awel badhe caos ganjaran dhateng Sudarma panjenengan. Ateges ngoncati weca ugi mlenjani janji ganjaran boten dipun parengaken dhateng Sudarma panjenengan. Diweni ganjaran. Marang ngamuk wonten ing Pendhapi Agung Majapahit dipun sekseni baranganipun para kadang Hadipati Pemancat. Iya. Ewondene Kanjeng. Sudarma panjenengan namung badan sajuga marang ngamuk wonten Pendhapi Agung Majapahit. Gampil dipun rangket peranganipun prajurit lan sentaning Praja Majapahit. Dinakpo badhe nunggak semi lawan patrapipun Lembu Culuk. Dawuh dalem Sinuhun Prabu Brahmatunjung tabuh polu enjang Sudarma panjenengan dipun gantung wonten alun-alun. Digantung alun-alun. Wong tua gede labuk kurang nompon global kaporo nompo pidana gantung. Mila saking menika Kanjeng panjenengan mukti wibawa wonten ing Kadipaten Granti tuhunipun ancik-ancik wangkenipun Sudarma panjenengan. Rumangsa pingket sajroning atiku sakise panjenenganku midhangetake apa sing dadi dedongengane. Kula kanthi kuwi jejering aku iki anak lanang kaya ana tembungan jeneng anak lanang kudu bisa mikul dhuwur mendem jero. Leres. Ning cetha wong tuaku sedane iki karo kenah karo wong Majapahit ora trimo sajroning ati. Kula kanthi kuwi kowe kabeh pinangka dadi pasesen. Yo. Kanggo dadan perkara. Wiwit dina iki aku bakal baleno. Terus harga sangat menawi kita badhe mangkang pranata. Yayi Aryo Jejeta Kakang Bandar Subali. sakwise satata gahpun Kakang bakal nyusung pawarta. Rakya padha basuki to. Pikantuk donga restunipun Kakang Bandar Subali. Sowan kula mboten wonten alangan setunggal menapa. Salam taklim kula katur Kakang. Ya, wis dak tampa tiba sepadha-padha. Nggih, Yayi Aryo Jejetan inggih kula. sak tenane pun munggah ing Kabupaten Granti. Iki gawe kaget ing atiku. Jane kabeh ku mau tindak ngelangke apa pancen ana migati. Pancen sepisan kula kapang kalian keluarga wonten Kadipaten Granti. Lak sami Bagas Waras to. Bagas waras ora ana nandang lo. Syukur menawi kakang. Dungkap angka kalih kula mundi dawuh. Saking kersane Sinuhun Prabu Brahmatunjung lumantar Kakang Patih Maudara. Dadi wakile kakangmu. Nggih, leres. Nanjehaken kapetan sampun tigang pisowanan sekawan ancik. Kakang Bandar Subali nilaraken kursi gading wonten ing negari Majapahit netepi minangka saka kuwi. Napa to mula bukane Kakang? Di terus terang wae. Nggih. Ora usah tak ali. Apa sebabe? Telung pisowan agung papat ngancik pun Kakang rasuhan ing Kraton Majapahit. Cekane dina iki pun Kakang baleno. Ngantos Kakang Bandar Subali balelo wonten ing negari Majapahit tartamtu lak wonten jalaranipun to Kakang. Dasare kumathok mergo aku ora nrimakake bab sedane Sudarmaku keng rika semono gantung ing alam Kraton Majapahit. Kuwi dasare. Kakang Bandar Subali. Nggih. Menawi to panjenengan kepengin sabelo pati kaliyan Sudarma panjenengan. Sak tenanipun kula ngeman awit menapa? Perkawis Sudarma panjenengan kok sampun kawuri. Sampun kapendhem. Mbok inggih panjenengan ampun nulat pakatipun Sudarma panjenengan. Ampun ngantos perkawis punika tundan-tundan Kakang. Ki harus cetak. Inggih. Kok upama kowe iki dadi aku. Kowe ngerti wong tuamu dipateni karo wong Majapahit. Piye rasane ngati? Mesti wae pingket rasane ngatimu to. Nanging Kakang Bandar Subali kedah nintingi
perkawasipun. Lepat menapa mboten Sudarma Panjenengan tumrap negari Majapahit. Wis lumrah lamun to jeneng sira sabelo karo wong Majapahit mergo kowe kalpung gawan goreng karo Majapahit. Kula kanthi kuwi ya, Di. Ora usah dadak ndedawa wektu. Sepisan balela tetep Balela. Kula ranti ana alon-alon bilang. Dewian bakal dadi tujukan saing jeneng campuh perang Majapahit lan Kabupaten Grati mesti mati. Kula kanthi kuwi Rito dari prajurit sing jaduk-jaduk balekke karo setan. Wis tunikut. Ayo, Kang. Bandarpati. Satenane aku wis bisa ngagapi perkara iki mergo apa? Bandarpati Warangka sadurunge Bandar Subali ya Haryo Subandar Panjen. wis dadi Warangka ana Ora kleru, ora kleru, hari Perkara iki mesti wae Bandar Subali kok ubu-ububi. ora ateges aku ngubupi lawan pepunden. Nanging kabeh cerita iku nyoto. Mergo saka patrapan tumindahe Brahma Tunjung yen ora blenjani janji rika semono ora ana critane yen to Kanjeng Hadipati Bandar Subali kemurino ing penggalih. Mula sawi haryo cecetan aku ngerti tekamu ana ing Granti iki mesti dereke prajurit-prajurit Majapahit. Mula sawi kuwi mumpung durung dumati perang Majapahit apa dening Granti becik halio matur lawan pepundenmu. Lamun to Bandar Subali ora gelem sowan ana Majapahit, kapeksa nganti tak gawe karo apa? Aku sing bakal Prajurit.
Ora usah diulak-lakak. Lamun to kowe antuk kemenangan. Majapahit kaya negara sing gedhe. Prajurit kebasan ora bisa diitung welangane Trix. Senopati uga akeh sing pengpengan. Mula becik kowe lan ruangmu kabeh. Aja nganti kendhat ing kaprayetan. Joko perpet orang ganteng Kadipaten Ganti. Bilangke.